Rekosone urip ning desa iki ngene iki cah. Pengen silaturahmi ngene dulur sing adoh ana beh jan rekosone. Iki musim banjir, dadi arep numpak perahu ngene iki. Po yo antriane kayak sak pirang-pirang. Awakmu lebaran keloro iki wis dolan ning endi wae cah? Wis do silaturahmi ngene dulur sing adoh-adoh apa urung? Apa ning tangga-tangga sing cedhek dorong rampung. Ning desaku iki ngene iki cah. Jadi lek arep lunga adoh-adoh ngono dadak nyebrang perahu kayak biasane ngono kae, tapi iki jan luar biasa. Posisine lebaran, rame akeh wong arep lunga, dasare isik banjir. Dadi arep numpak perahu ngantri-ngantri ngene iki ning panas-panasan kae. Praune teko sekali loro, tapi yo wis ora kemuat kabeh iki nggo. Aku embuh iki ndelalah aku yo entuk bagian perahu sing nomor loro iki. Wis kemuat. Tapi isik suwe kayak ngenteni sing liyane barang. Pokoke ngalah-ngalahi Merak Bakauni lah. Rame nih lek musim lebaran iki. Sing ngene iki jan seneng tukang praune. Panen dhuwit dek edoan. Ngene iki sekali nyebrang 10.000 cah ngene aku. Dadi arepa goncengan wong loro wong telu diitung per motor. Dadi sak motor ngene iki mbayare 10.000. Iki wis meh teko seberangane. Lho kae ning kono ya wis ngantri rame ngono wae cah, beh jan.